Ladal. Bawadana. Wonten mangke ngadhawuh menapa, Nger? Paman Arya wonten dawuh anak Prabu. Lelakon iki nek dianggep gampang ya gampang, nah yen dianggep angel ya angel. Lha pun paduka anak Prabu Baladewa paring dawuh mekaten kanthi dasar menapa paring Bapa Cemadong dawuh. Kula wis semago nglamarake Lesmana Mandra Kumara. Mongko kula wis kebacut sumpah kersane Kyai Prabu Duryudana. Kelakon lan ora Lesmana dawuh karo Nalawati niku dadi tanggung jawabe Baladewa. Yen nganti Nalagaring niki mengke ora maringke anake wadon jeneng Nalawati. Kula wis saguh ngamuk teng padusunan Bluluk Tiba niki papan durung isi Nalagaring. Nuwun sewu, Nger, nuwun sewu. Estunipun sareng kula petang-petang tuwin kula gelar lan kula gulung. Menapa ing sampun dados pangandika paduka menika nuwun sewu kiranging pametang lho, Nger. Sabab nuwun sewu ingkang winastan jodho menika wonten astanipun Gusti Karya Jagat. Siji pesti loro jodho telu tibaning wahyu menika ingkang ngasta sanes para titah ing mapan wonten ing Janaloka nanging panguwasaning dat kamur wengdat. Monggo jengandika anak Prabu Baladewa menika sampun sagak mala kramaken Lesmana Mandra Kumara nuwun sewu. Menawi wonten bobol barating lampah menapa mboten lajeng weling semi dhateng asma paduka piyambak. Lah niku sing lagi kula pikirke. Niku sing kula penggalih. Yen nganti niki mengke Gareng ora menehake anake wadon Nalawati dadi jatuh kraman Lesmana. Wis dadi tekating Baladewa. Nadyan dirasani wong akeh, dikandha wong pirang-pirang. Nanging wis dadi sumpahing Baladewa, kelakon lan ora Lesmana tetep dadi tanggung jawab kula. Ning kula suwun Bapak Dra sampun ngantos negaken dhateng ing putrapun Baladewa. Paman Arya Semana ugi sampun ngantos supe bidhalaken sanggeling para Sata Kurawa ngodol lampahipun ing putra ing Mandura. Iya. Sedaya para Sata Kurawa sampun samapta ing gati sawiga ing diri kok nggih. Malah sak mangke Lesmana sampun dipun inggahaken wonten ing Jempana Joli-jolan. Pamboyong ing pinanganten kakung sak mangke sampek dipun usung dening sanggaring para Sata Kurawa. Menawi telu mekaten sampun ngantos karunden damel. Monggo penemban dipun caketi padusunan Bluluk Tiba papanipun Nalagaring. Oh nggih, monggo kula dherekaken, nggih. Kadanging pun Kakang Nyai Setyaki wonten timbalan kadang merupa Kanjeng Koko Prabu Kakang Anoman wonten timbalan sinuwun nggone ingsun jugar sarta budal saka negara Indrawati sayekti midhanget pawarta ing bene tombok bakul sinambiwara nganti gawe hujating para kawula sak negara Indrawati apa Setyaki durung wuninga kawedha dudu kula kapendhetuh manah kula mboten mangertos menapa wigatosipun Kanjeng Koko Prabu nganti dhateng rayi bidal saking negari Indrawati. Dimas wonten dawuh kowe tak kandhani ya pawarta ingkang sumebar warata saindenging jagat padha ngandhakake lamun panakawanku ya kuwi panakawaning Dimas Setyaki apa dene panakawaning kadang-kadangku para Pandhawa ya kuwi si Nalagaring bakal duwe gawe mantu lho nun sewu Nalagaring badhe gadah damel mantu iya pancen mengkono lho sinuwun iya dipun Nalagaring badhe gadah damel mantu Anoman pancen kebenaran mengkono mongko saka pitunganing nata Ndrawati wis akeh labuhane Garing kelawan negara Indrawaka
Nadyan Gareng kuwi derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan. Derajate mung Panakawan, nanging yen to labuh tumrap negara Ndarawati. Upama tak ijoli nganggo akeh brana picis mesti ora bakal bisa sak traju sak bobot kelawan apa yang wis ditindakake Nalagareng. Mula wektu dina iki bot repoting Nalagareng uga dadi bot repoting Nata Ndarawati. Budaling Nata Ndarawati lumrap ana ing negara utawa ing mluluk tiba. Samengko bakal mbantu marang bot repoting Nalagareng aja nganti padha mestani lamun Ratu Ndarawati muta tuli marang kahananing Nalagareng. Menawi dalam makaten lajeng tindak paduka menapa ugi dinten sakmangke menapa ngentosi wahyaning mangsa kala ingkang prayogi. Setyaki wonten dawuh. Pun Kakang ngambah Jumantara Syah ditutno ayang-ayang ning pun Kakang. Yen to ana payo-payon katemping samirana ana bobol boroting lakon lan ana ingkang bakal marojol saka sela-selane Garu. Luwih bakal gawe geger kahananing gluluk tiba. Papaning Nalagareng ngundurna aja nganti gawe bot repoting Panakawan. Nggih, ngisaken dawuh. Ayo Setyaki, Sawi, kula ngrupine tindak kuling badhe diraken Jengkar Paduka Kanjeng Koko Prabu. Anoman aja keri. Nggih, ngisaken dawuh. Kaya undha mentang kaya gendhewa. Ora pangling Setyaki. Dasar para nyata iki Kartomarma. Lho. Nyelangkrak sak dhuwuring tenggak. Arantak laku ning para wadyabala Kurawa. Liwat papan kene. Aku nisih ngiwa, kowe ngadangi ngiwa, nisih nengen, kowe ngadangi nengen. Niatku ora bakal duwe niat sing ala kalawan Setyaki, nanging sebab apa kowe ngendhek laku ning para wadyabala Kurawa? Menyang endi papan Kurawa mesti bakal gawe geger, mesti bakal gawe rusak. Ayo neku open jalin golek dalan nyangkal putung aja liwat dalan kene. Lho, Setyaki, iki ke bawah keperintah negara Ngastina, ora peduli. Ora gelem lunga saka arepane Setyaki aja takon terus tak babati gamal tak gulungi genderamu. Wah, dalah. Nempe loro nggih pati sumuk nyawa idam terbelo wani nantang karo Kartomarma. Biyen aku kalah karo kowe saiki durung karuan. Kaya apa aku sing tekaning pati maju jangkah untake nyawamu marang kaiwanganing Bathara Yama gletho sirahmu kene marganing patimu parah.
Anoman Suwatama. Lho, ora basa. Kowe kewan aku menungso, kewan ora basa karo menungso. Menungso rak kowe, mbokmu jaran. Wah, setan. Kaya apa aku sing tekaning pati? Ayo maju. Cacah rendeng tak kombur. Wah, setan. Cocok tumbak jebol dadam. Wah. Oh. Bus. Wah. Asem. Aku ki Satria Senopati kok meng kalah karo Kirik. Leleng iki lho Dana. Durmagati kok ya isa-isane duwe akal to ya. Ing atase munyuk mere ngamuk kok dheweke kok ya ngerti nek nyuwara Kirik iso ngalahke munyuk. Lagi iki aku ngerti Anoman kok kalah karo Durmagati. Terus le. Hah? Aku wegah nek carane ngono kuwi. Aku cangkemmu ya elek kok. Apa dikira aku wedi ora aku ora wedi tok ngono ning kuwi. Gila aku. Milis lho. Iya nopo untumu sik putih-putih ngono kuwi. Gili jiji ora. Pokoknya aku ora meneng le bekel, aku ora meneng le jegok. Wis. Iki ngelmu ledek ngunyuk iki. Ora ana sing jeneng
Kilik kok numpak munyuk numpak kilik. Mongko nek kilike nesu munyuke mesti wedi. Ya kowe apa aku sing tekaning pati? Manut, aku ya siap, kowe ya luwih becik. Dan dasi atas banget ya. Ya antil mosok gak apa-apa iki. Berjulit entekno tenagamu milih awakku. Si aku tak takon, napa? Kowe satriya iki ngantem terus ngono kuwi tanpa dibales ora isin. Lha. Nek dipresani piye akeh wanine mengan jotosi nek dijotos ora gelem ngono kuwi ora wirang. Kulawa iki gak duwe wilang. Kulawa dilatih kowe cilik iki aja nganti duwe izin, aja nganti duwe wilang. Mula aja nganti duwe izin iki carate siji, saben esuk mangan jangan bung. Sune gedhe lai gedhek. Wis to, percaya aku. Ya ora ketang pisan aku males karo kowe. Hah? Ora ketang pisan aku males karo kowe. Kowe tak tunjuk lho tiba kok isarep. Nek kowe ngelekal kowe sambat aku lagi mbok waras ora apa-apa. Mosok kowe ora apa-apa aku mbok waras iki kowe izin ora? Izin yo meneng wae. Tak ajale. Wah mungsuh wong edan. Edan yo ben sing penting menangan. Wong edan bebas kok. Aku tak ngantem ora ijo. Kudu aku sik ngantung nganti kowe nglecak. Kowe tak antem nganti kloso loro, aku lagi mbok waras nyo. Waduh mati aku. Ngapusi. Aku iki kuwi ngapusi diapusi. Lolo iki ketok ora. Ayo, legane atiku. Pokoke nek kowe urung nganti kalah, aku gak bakal gelem tok waras. Nek kowe wis kalah, aku mesti tok waras gelem. Ano man